Warung tenda mas. Glugus. Ngapain nyanyi glugus? Bel. Ya jereke waduh-waduhan. Iya.
sebenarnya. Orang Mas Eko. Ya wes gak sido nyanyi. Spesial kagum Mbak Titis, itu Mbak Tias. Yang ada di luar negara. Mugi-mugi paling lancar rezeki, sehat selalu. Apa doten, apa karo keluarga. Semangat loh Cak.
putri paling pasugatan. Mugi mboten wonten ingkang nujuaken dhateng penggalih panjenengan. Kang Mas. Nalika ngajeng panjenengan wonten wigatos, semoga panjenengan wedharaken lho Kang Mas. Untuk waluka kinawon murai kang dados untuk panjenengan dalem monggo sayaken pamanangkat buto pamanang buto Kalau kadiring balon kula ana anggen kula badhe nglajengaken perkawis kalenghan menika man sumangga kula badhe beber sejarah ingkang sampun dumadi sejarah menika dumunung wonten ing Praja Majapahit man nalika ngajeng Praja Majapahit wonten berita ingkang dipuntuaken kalian si Kebo Marjuwe man nalika rumuhun kula tasih jumeneng Joko Umbaran Bagus Pasuryan kula man Prabu Bromartundha ngawontenaken Giri Patembaya sok sinten kemawon ingkang saged mupu Patembaya badhe dipun ganjar sepindah tanah saksikar semangka wonten ing Brawetan kaping kalihipun man kula badhe dipun paupaken kalian si Subasiti man lajeng nalika rumuhun kula ingkang saged mupu Patembaya menika ganjaranipun sampun sepindah sampun kula tampi inggih wonten bumi Blabangan man ning kuciwanipun man tujuane mapan bunti ana anggen ganjaranipun kaping kalih dereng saged kula tampi kamangka man bakon sampun kula lampahi man kula kedah tumindak kados pundi man sabda pangandikane ratu tanggena wolawan ana anggen ingin dipunwastani Bromartundha kagungan utang dhateng panjenengan kedahipun nyaur ana anggen yen ngaten kula kedah Ngapunten dalam sewu Kang Mas Dipati. diajeng wae to diajeng piye diajeng Yen to kula wedharaken maturi panjenengan menika Kang Mas. Kadhaton jroning penggalih kula Kang Mas. Bayu panjenengan menika dulu. Ingkang dhateng panjenengan menika sinten Kang Mas. Karya panjenengan. Kok panjenengan tega mantolo manut dening rombongan desonten. Mundur dhateng penggalih kula Kang Mas. Panjenengan minta pripun Kang Mas? diajeng wae to diajeng pun kakang mungugemi ngaturing Sang Prabu Bromartundha diajeng Mugemi Kang Mas. Panjenengan menika sampun gadhahi garwa. Panjenengan sampun panguwasa wonten ing Kadipaten Brabangan. Napa masih kurang Kang Mas? diajeng wae to diajeng aturing ramu sabda pandhita ratu tanggena wola-wali diajeng dikaya apa kudu nagih janji ning Praja Majapahit diajeng Kang Mas. Temekas wonten ing nalika Kang Mas. Garwa sisih nalika wonten Kang Mas. Panjenengan pinten. Panjenengan tega menawa dhateng kula kaliyan diajeng guyangan diajeng. Menika leresipun Kang Mbok wanita lho Kang Mas. Kula menika kira-kira kaliyan Kang Mbok lho Kang Mas. Sampai panjenengan menika lajeng mendengar garwa malih. Panjenengan matur Kang Mas. Panjenengan matur kula menika kirang napa? Kirang napa Kang Mas?
diajeng kuyangan jaling diajeng ora kurang samubaranging diajeng dikaya ngopo supo sitiya kencana wong iki katresnanku Panjenengan menika sampun kirang tresna banget kula kaliyan diajeng kuyangan to Mas. dikaya ngopo aku tetep tresna marang diajeng wae to diajeng kuyangan Yon, bojoku gede dawa lho yon. Aku mau kondo yen to diajeki gede dawa diajek. Gede tresnane Kang Mas. Dawa tanggung jawab dadi garwa. Benten kali panjenengan. Ora tak ada kebo tak ngarep tak untal ira. Diajek wae to diajek. Apa? Yen to pun kakang wis kelakon sawibitan karo Diahayu kencana wungu. Ora-orane yen to lali marang diajek sakloron. Yon, apa yang ngono yon yen kuasa enak diteruske to yon. Diajeng wae to diajeng kuyangan. Dikaya apa aku kudu nagih janji ning praja Majapahit. Diajeng wae to diajeng kuyangan. Sing kuasa ning kadipaten lapangan nyomong aku Guru Bisma Minajika. Omong aku ngarep wis kandha diajeng. Sapa sing mancahi gawe ratu bakal nampa pidana. Najan kowe karo aku dhewe yen to
mancai gawe ratu sira bakal nampa pidana mula saka kuwi diajeng wae to sira ora pantes dunung ing kadipaten aman makan utama Allah tahu kati tinggal nana angge. ngapunten Heman kula wonten nyeruk bojo kula wonten ing Taman Sari para linggaman Semonten ugi kula jumeteng yang sepah ngaturaken pangapunten ingkang katombo bilih putri kula kagungan lepat keladuk dika dhateng panjenengan. ngaten nggih Ayun aku njaluk tulung marang sira Yun nggih ing kapungkuran pundhut surat paringno aku Yun pamanangkut buta pamanangkut buta Kula monggo kula aturi majeng panjenengan tapi surat menika man pamanangkat saukatin kolot sasampunipun surat wonten astandika panjenengan kula aturi tindak wonten ing praja Majapahit kapring ngaturaken surat menika ing kula weling dhateng panjenengan oleh kados pundi sinten kemawon boten kula kebarengaken nampa surat menika menawi to boten calon bojo kula nggih Mas lajeng benjang kapan kula tumuju dhateng Majapahit ana anggen menawi to kula petang dinten menika dinten ingkang becik man yen to ngaten kula nyuwun tambahan pangastu Gusti ayo oke monggo monggo